Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pemirsa. Sugeng kepanggihan malih kalian kulo Syafira Karla Yuliasri wonten ing pawarta basa Jawi. Dinten menika dinten Kemis tanggal 9 Februari 2023 SMK Ihsaniyah Kota Tegal ngunjungi Semedo. Ing dina Kamis tanggal 9 Februari 2023 SMK Ihsaniyah Tegal ngunjungi Museum Semedo ing Desa Semedo, Kecamatan Gedung Banteng, Kabupaten Tegal. Akeh fosil-fosil ing ditemukake ing Desa Semedo. Wiwitan pembangunan Museum Semedo ing tahun 2015, Museum Semedo dibukak ing 2002. Museum iki ngemot temuan fosil urip kuno ing Museum Semedo. Objek disimpen 3.000 peninggalan kuno. Fosil prasejarah dumani ing 2011. Ing wektu iku sawijining warga sing jenenge Dagri nemoknane pecahan tengkorak Homo erectus. Tujuan situs Semedo kanggo sumber sinau sejarah siji wong kuno, menungsa purba, yaiku menungsa kang urip ing jaman fragmen. Nalika tulisan durung ditemukake, nuwun sewu kula Intan cekap semanten matur suwun.